tamune Mbak Mimin karo Mbak Apri. Ayo dijumenengke lagune sing gumyak ya, Perahu Layar dados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk Mak Canggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbuk Mak Canggih. Waalaikumsalam, ada maunya. Ngapunten sowan kula ragi randat iki wau. Jarakan ya jenenge godane wong ayu menika ora ya sangat pancen setan ki arep nggodha iblis kan nggodha menungso 1000 dalan kok. Digodha nganggo bondo donya kenggo apa ora? Digonggo pangkat derajat kenggo apa ora? Digodha pasuran sing endah sulistya ing warni kenggo menapa mboten pancen iblis menika pancen jan medeni kok golek celahe menungso menika men kilap menika pripun ngaten. Kok iso ngrembug kilap ki piye to? Iblis nyamak dhewe piye to? Lho, ya kilape jenenge kahanan donya werna-werna to. Perjalanan kono kene mes sak jam kene imane ra kuat nek ana sopir truk dindeki ra ya bakal sowan Pak Ustadz. Matur sembah nuwun menika sowan wonten dalemipun Bapak Alfian. Mas Alfian. Pak Alfian Dwi Cahyono. Ugi Ibu Anissa. Ibu Anissa. Iki dalam rangka Akikoh putrane ya putrane Dek Arsaka Yasir. Mugi-mugi Dek Arsaka dadosa putra ingkang soleh. Nggih, soleh. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Saged taruna ngungkuli bapak. Udangane wong tuwa iku wong tuane bodho sok anake pinter. Oh wong tuane paribajan lek ekonomine rekoso anake saya luwih penak lan sak piturute jangan parang 1000 dalan pandungane kok ngono. Lah, anake wong tuane sithik-sithik rumudeng agama, anake pinter babagan agama, sopan santun, unggah-ungguh budi pekerti lan sak piturute. Nah, mula dadi wong tuwa ki kudu sing apa berperan kanggo anak. Wong tuwa ki ibarate guru, ya wong tua, ya guru. Sebelum ning sekolah formal nak gurune ki rak wong tuane. Mula kudu wong tuane mulat saiki apa meneh saiki nek ra ngati-ati ya nduk sing wis gedhe wae nek ono-ononen HP ki rak saiki medeni to, Bri. Arep buka jangan bobor buka HP iso. Atau arep ngingu iwak carane buka HP iso. Arep nyawang wong wedok ayu buka HP iso. Arep milih wong bagus buka HP iso. Jadi tinggo positif atau negatif ya iso wong tua kudu dadi bentengi filteri kandhani. Iki lho le sing wis etok iki le sing durung. Lah kok kowe iki mau lho. Kok ngomong mah pesen wong lanang bagus ki piye to? Mas iki mah lho. HP kan tinggo apa-apa iso to kuwi tinggo buka wong PP iso ngono lho no. Dadine tinggo hati-hati awake dhewe nek dhisik sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung saiki jari-jari manusia menika lebih kejam dari sekedar mulut kita. Ngono nek hati-hati. Nah, kuwi lho bahayane nek HP ki tanpa peran orang tua. Dadi kudu ngerti anak iki buka apa. Zaman kaya kowe kae Apri ki nang omah ra tau dolane nang ndi bocah mung nang omah ngerti-ngerti meteng telung sasi kaya Apri ngono ra ya. Pengedan. Ya ingatan paupami saged panggih kalian Senopati Alpala. Yo dangu banget mboten panggih. 7 sasi ae Pri nek 8 sasi ra ndek. Dagelane ganti terus ora awake dhewe apa pegeh iki jijik ya kan. Ora sing ngakon ganti sing jedor kae kok le jare muak iroh kowe. Kur kan maksud terselubung dhewe. Nggih Pak Ustad. Nggih. Taos panglipur menika kagem Saka Yasir.
Apa ya semudeng ya pe diliburak dhewe ya. Arsaka Yasir kuwi artine maknane murah hati, hidup yang terbaik ya, barokah hidupnya. Amin. Allahumma amin. Murah hati hidup yang terbaik. Murah hati hidup yang terbaik. Heeh. Lah nek jenenge anak ki sing murwat ngono kuwi. Lah aku ya anakku tak jenenge Nur kok. Nur sapa? Nur Saiton. Wong edan kok Nur Saiton. Lah nek ramu teng agamane kok ya. Ngaturaken menapa Pak Ustadz menika? Derek ngudang putra sik. Oh nggih. Putra Nuswantara. Heeh. Oke, Bos. Nggih, Oh ya semangat sing jenis Aturipun. wis entek kopi loro barang ora semangat lho Alwan iki. Ya, dindingane Ayo Mas Tato. digayengke. Suwe ra petruk. Mas Tato ki bocah anteng lho. Heeh. Saploke melu campur sari kulon dalan ki kok terus dadi merosak. Ngono ki ya pengaruh kanca bergaul ki marake ngrusak kok. Anak kucing bagus dewe. Suarane cemengkling. Anak kucing. Mbok ora terkontaminasi Mas, wis ngapung apik ya dadi apik wae ora. Kandhane ya. Besok pinter sekolah. Ayo, kowe yo ngudang genti. Yen wis bisa. Kok mleret to, Mas? Ya sithik-sithik piyayi putri iki nek nyuwara sunahe dilembutkan aja dikeraskan. Walah. Suara perempuan itu sunahnya dilembutkan aja ngungkuli bantere swara piyayi kakung. Dadi ki mau tak lirihke kok ra tekan napase. Aja-aja kentekan apa. Besok pinter sekolahe. Aku mesindian lho Mas, kok kayak Grono. Yen wis bisa nyambut. Kok kodame metu. Nyambut kok mencolot kowe to sur kok mencolot. Jenenge atraktif ya ngeten iki kok sindian kok angger kalah set kok senengane terus gawe atikan dhewe. Sindian penjan kemang tatar Pak Ustad. Terus nderek kok ora tambah pinter, ora tambah menep. Ana kancane kleru ki aipe ditutup malah. Yen wis bisa nyambut gawe. Wong bawa kaya wong lelaku ngono le kowe. Karaktere dhewe Mbak. Melen. Mula Pak Ustadz itu ndawuhi dagelane cah. Ya asas pemerataan ya asas pemerataan. Ning ya kula sak mang jawil. Nek pajut kagol ngenten suarane lho ngagor-agori lho. Suwe ra dijak kok malah lanang. Ayo Ben. Kudu Ya apik-apik sesuk ben dijak campur sari Liendra. Oh Liendra. Sing garapane angil kan lho, Lek. Anu campur sari Liendra sing sek kuwi to. Kabotan jeneng mbok sak umume. Madya Laras apa Puspita Laras. Apa ngono kuwi penak-penak lho. Jeneng kebarat-baratan Lindra barang. Kudu alah kudu kudu lati Mas dari Pak Ustadz kok. Iki wong tuwa lho kak mbok cangkem-cangkemke lho. Ora. Dari Pak unggah-ungguh sopan santun aji ning diri ana kedaling lati. Rungokno. Aji ning awak ana ing tumindak. Aji ning salira ana ing busana. Busana. Omonganmu ki iso mencerminkan perilakumu.
Pakaianmu iso mencerminkan perilakumu. Yo nyun sewu upama rupane elek iki tekone mbok ora bosok ngono lho maksudnya. Nggih ta Pak Ustad? Nggih. Kudu mlaku separo digarap langgam, separo tangga garap seragenan. Sing kenes lho, Lek. Iya. Sing kenes suarane, kurang kenes. Alah bisa gawe. Kurang kenese. Bisa enggak? Kuwi ora kenes jenenge. Temungkak malahan. Ya bener bojomu sinden. Ning wong ndek dhewe aja ngono kuwi Pak Ustad. Bener bojomu sinden. Ning wong seni ku ora kena nggo bahan perbandingan. Seni itu lho, oh Aprikae suarane apik. Ning wonge galak. Pamane oh ya wis berarti ora masuk. Oh, Minka suarane biasa. Ning wonge nyenengke. Lah nek sing apik kok kowe malah kok senengane. Untung lho bocahe anteng kok. Bojoku sinden ngono kuwi. Bojoku ayu. Apa rumangsamu nek kowe bagus aku gage-gage karo kowe no. Kok terus wedi ro sempritan. Kowe iki asline kegelan karo untung. Napa? Lah wis etuk sing kono. Upama mbok tlateni gelem lho, Lek. Lah nek gelem lho, wong tua aku sithik. Lah aku 53 lho, 50 lho, cantik. Mareming
Garapane kanca-kanca sigrak nggih Pak Ustad, gumyak sigrak. Gek nek kok raine kok pucet-pucet ki apa anu jatuh tempo Mas, sesuk jatuh tempo. Oh. Enggak masalah diutangi ra apa-apa sing penting disaur. Nek pomo telat aja nunggu ditagih, malah kita ngomong sadurunge budhe ngapunten. Jane njing-njing kula kedah nyaosi jenengan. Ning paripeksa niku abot kula nggih bayar sekolah. Dadi arep muntap, arep nesu, arep duka ra sida. Mergo dhewe wis nglengganani wong Jawa ki apa jawabe. Bener apa-apa sing penting omongane. Rodok gelo ning ora natoni. Lho. Ra njenengan ta Pak Ustad. Padahal dituturi Pak Ustad ora delengke Mas do ngantuk. Nek aku kan rodok landep ning Ketul. Tumomo kok landep ketul kuwi. Walah. Mula wong tuwa ki ana sing anak dikandhani pisan ra mudeng, dadak diselentik. Selentik ra mudeng dadak bokonge diceblek. Pancen cara pendekatan menika benten-benten. Ana sing persuasif, ana sing rodok bapak keras. Kerase bapak ki men anake do manut do miturut do ngugemi apa dawe wong tuwa. Saorane kowe ya dadi bapak kok ya. Iya. Nek nang omah. Min. Lek, ngomong kan lho ngucapke ta. Lah iya. Selamat ulang tahun Sugeng Ambal Warsa karo Pak Ustad. Pak Ustad Sri Setyo, Sugeng Ambal Warsa Bapak. Sehat dirgo yuswa. Salim no. Selalu diberikan keberkahan. Amin. Menjadi ladang berkah kagem kanca-kanca sedaya. Amin. Sugeng kula Pak Ustad. Salaman nggih Pak kersanipun dosa kula gugur nggih. Ra mbok sayang. Ya ora. Kene Pak Ustad. Karo iki pengajian lho, Pri. Loh, kan padha lanang. Ya ora apa-apa dolanange engko nek wong iki pemikirane tekan ngendi-endi. Ya nek Pak Ustad tambung ra apa-apa nek liyane terus do pengen. Ya aku sing nek wong semene kene ra ya dedel duel ragaku. Liyane kok pengen jejeki kowe kok senengan. Min. Ijih das pundi Kenalan sik karo warga Menuran Oh, ijih. Dek Inces. Dek Inces kenalan rumiyin ki. Iya. Mbok menawa kanca-kanca rombongan nek sing lali karo dhewe 7 sasi ra ketemu lho. Saiki malah nom-nom malah ya nom kabeh. Sing ketok tuwik ngono sing jedor. Kenalan sik karo warga kene. Iya. Kenal aku sik apa kowe sik, Lek? Sliramu nu ajarken kena. Heeh. Nggih. Nderek pitepangan gladi manuh. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Iya. Maknane apa kuwi? Princess menika widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April ning lek den mbokmu ki November iki. November, Desember, Januari, Februari, Maret, April. Mbokku ya sakit no kok seneng. Terus Sucipto. Menika susune lancip mergo ganjilan boto. Apa tale enggak boleh ki aurat lho. Ingkang setunggal Suzuki. Apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Oh, boto karo kaos kaki to. Penipuan. Kok kaya kono ki asli-asli ya, kok guranduk e. Ayo, sliraimu perkenalan. Yen kula sampun dipun keparengaken Pak Ustad. Pak Ustad. Nggih. Kula sampun dipun keparengaken pitepangan napa Wis, salah jan. Rada ngerti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bin. Amin. Jenenge Subasita unggah-unggah adat ketimuran uga kudu digunakake. Iya. Amin. Nggih, piyai kathah mastani kula. Amin. Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden. Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Amin. Iki perkenalan Rama ora ndonga. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Nenggo keluargane mboten. Sae swantene, Mas. Kuwi artekno jenengmu. Kusumaning Ayu Mimin Saputri Kusumaning Ayu ki wong jeron beteng, jeron pager. Ora wong kere-kere, ora cepete, ora pidak pejaraan. Ning trahing nata rembesing madu. Jeron beteng, jeron pager. Jeron pager. Jero kurungan. Telak. Terus pringganing Tias Ari Gustanti. Apa kuwi? Ibunda ling lari kula teng ngisor wit pring. Ibunda. Bunda. Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Apa kuwi? Wardono. Apa?
Lagi ke ana. Aja itu. Prok san. Bontot ki nek moto mbok ya sak bajan sak kudur. Kok ker dodo mengisor tok lho le kowe iki moto rak ya. Pikirane budhe rak ya tekan ngendi-endi to. Lawasan. Aku rek kaya wineng to le. Oh iya alah. Wineng. Menika Pak Dwi niku ingkang pundi to Pak Ustad? Pak Alfian Dwi. Pak Alfian iki piye? Nah. Pak Dwi apa? Pak Alfian Dwi Cahyo ingkang pundi? Ingkang pundi to Pak Alfian Dwi? Lah wau dereng perkenalan. Dereng pitepangan kok nggih. Lah sing ya. manggap kok masak dhewe ora Sing tepang nganggo lho. Rak ya. rambu putih malu. Lah sediki sing petak kathah Sedanten petak. ingkang menika Pak Alfi. Heeh. Cedhaki kono. Ingkang jumeneng menika. Heeh. Kudu. Pak Alfian kok sik bocah. Betul itu. Oh betul Kak. Kudu. Mas Alfian. Pak Alfian wonten pundi menika Pak Alfian? Sing pundi to? Kok duding-dudingan? Oh, neng jero kono kok, Lek. Oh, sembunyi. Apa ora anu tega nyawang pasuryanku ya, Pak? Ora sing ra tega. Lah apa? Gila. Kok senengane. Iya. Matur sembah nuwun Pak Alfian mangke mbok menawi Ngersakaken lelagon. rena ing penggale mbok minggah wonten panggung kersanipun saged. Oh, menika lho, Lek. Lho, dijemput. Salaman. Diaturi munggah rene Monggo sih. Pak Alfian mbok pilih pangan Alfian karo Mbak Anissa. Mbak kalau mau ora pangandikan lumantar Gen kalau kenal. wakil. Di syuting. Enggak Mas, mriki Mas. Ya. Kenalan. Truk. Yo, Mas Alfian. Kalian Mbak Mas Anissa. Alfian. Mbak Mas. Tante dulu, ya. Pak D, ayo D. Pateni lho, Pria. Wis tanjen wedok kok diundang Pak D. Kok mahar kok oleh lala. Aja ditabui. Adik namanya siapa? Delima. Itu Pak D cantik enggak? Ya. Cah cilik kok dia. Kamu takut nggak sama Pak D? Takut. Enggak. Pinter. Kegendalu Mas Alfian kali Mbak Anissa. Yalah, aku nek melihat Mbak Anissa kowe berkaca dengan diriku ya. Apa? Mbak aku nyawang Mbak Anissa iki aura swarga nyawang neraka kok. Kok neraka. Matur sembah nuwun Mas Alfian kali Mbak Anissa dicara dalu punika lancar, diparingi tingkat. Raosipun dah pundi kala wau kathah sanget ingkang separeng rawuh sinaos saperangan sampun kundur paring pandonga pangestu kagem putra panjenengan raosipun dos pundi rasanya gimana? Pakai bahasa Indonesia boleh. Ya. Rasanya bahagia. Alhamdulillah. Bisa mengakikahi Arsaka Yasin. Amin. Menika putra ingkang pertama Ji. Lah niki ponakan. Oh, ponakan. Mbak Anissa pripun raosipun dipun sengkuyung kalian sanak sederek tangga tepale? Rasanya alhamdulillah bersyukur bisa mengakikahi anak pertama saya. Amin. Semoga menjadi anak yang Soleh. Soleh aja kaya kowe. Kowe sing kakung alus, sing putri yo alus kalem ya ampun. Iso dadi madrasah kagem putra-putrane. Ya ampun. Aku kaya pengino kae. Lah sing gelem demit ngendi? Ya uwonge arep elek gathukane karo uwong kok. Lah karo sapa? Uwong kok karo demit ya bersekutu dengan setan jenenge. Rencana mau tambah anak lagi kapan Mas Alfian?
Mas Mas Alfian pengen putra pinter. Kula manut Mbak Nisa niku pinter. Oh manut Mbak Anissa. Mau request lagu napa Mbak Anissa? Dangdut boleh, langgam boleh, nopo boleh. Qasidah boleh. Qasidah boleh. Tombok ati, oh nggih. Tombok ati. Ya. Oke, nggih. Selamat nggih Mbak Anissa Mas Alfian. Kula ngertos nek jenengan teng mriki selak wedi lho kringete langsung. Kula nggih jalma menungso limrih lho, Mas. Anu pengen nyanyi piyambak Mas Alfian. Mas Alfian mau nyanyi Oh, boleh. sendiri. Mboten. Mbak Anissa pengen nyanyi piyambak. Kaya zaman nyanyi ning Sanawi gek ben. Oh lali. Lho, sinaosa wis nganten kira hitungan rek ya nganten lawas to Le. Sing menikah kan ya setahun kepungkur paling ora. Lho nek cek romantis ngono lho. Kamu lho yang nyeluke yang kuwi. Lah kowe nyeluk bojomu, ayo to ngono ra ya ora pantes. Tilas-tilas gento kok. Terima kasih Mbak Mbak Anissa, Mas Alfian. Salim kali tante, salim tante. Terima kasih. Nah, Salim tante. selamat ya. semoga Oh, putra ya ampun, putrinya matur sembah nuwun, berkah. putranya jadi Loh, anak yang Mas. soleh, Amin. berguna bagi nusa bangsa dan negara. Amin. Amin. Jenengan niku Allahumma. kok nanggap kok tesih ninggali niku ra nggih. Kula seneng. Malah pekewuh Mas, malahan ngaten iki. Mas kula pekewuh kula pun diparingi kalih Pak Ustad Mak. Separing dengan lumantar Pak Ustad piye pri aku yo ndarani. Iki kon nggo suntik kabeh. Oh iya. Kok seneng. Menawi Mbah Kakung ngertaken lagu napa Mbah Kakung? Lah Kakung, Mbah Untung. Mbah, jenengan mawon kok Mbah. Oh Oke, iya, ya, pamundutanipun tambah hati Pak Ya, Ustad, ya. saking Mbak Anissa. Allah
tenan. Ampun. Jan piyayi kok lomane ra jamak. Lah nggih to. Wis tak aturke wong loman ki cerak karo Gusti Allah, cerak karo menungso, cerak karo swarga, adoh karo neraka. Muga-muga keluargane Mas Alfian, Dwi Cahya, Ibu Anissa iki mau jinangkung ditresnani Gusti Allah. Amin. Bibar pengajian iki sesuk rezekine lancar. Amin. Turah mlarah nganti putra wayah amin Allahumma. Amin. Ngeten lho Mbak Mimin. Nggih. Gemben niku pas mantenan sing tausiah nggih kula. Oh ngaten. Wong guyuk-guyonan gojekan. Sok nek bayi wayangan lah tenan. Nah, alhamdulillah. Dijabah. Sok ben nek setahunan wayang neh ya cocok iki. Nggih. Mboten napa-napa. Kula silaturahmi mriki terus nggih seneng kok wis dadi keluarga mriki bateh mriki kok. Kowe seneng ning Mas Alfian ra seneng. Lho, wong silaturahmi rak mboten kudu nganggo dhuwit to. Oh iya. Jer Basuki mau beya ning beya menika mboten melulu soal dhuwit, pengorbanan, kesempatan longgaring penggalih. Menika nggih probiyanya kedah dipun tebus silaturahmi menika. Kowe kok ora nganggo prabeya mangkat. Senengane kok. Lah, lho, Lah kowe iki dulur karo dhuwit abot endi? kula dulur karo dhuwit abot ndi? dulur ning sing nyekel dhuwit. Oh ya pinter nek Pinter. Lho, kadang kan ngene, anu Mas Alfian sedekahe apik, rezekine lumintu. Misalnya aku ora duwe terus piye lho? Kan 1000 dalan ta, Jas. Ngekeki rezeki 1000 dalan iso ego partikel, iso tenaga, iso berpikiran baik sama orang. Mereka nanti jemberjakan rezeki. Hal-hal kecil yang mungkin kadang kalau tidak kita pikirkan mereka ternyata mereka justru mujarab paribasanipun donga apa ibadah sing tidak kita ibaratnya ora diniatkan ibadah ning malah dadi kebecikan lho, Jas. Iya. Iki ning pamundha. Menapa Pak Ustaz? Pak nyuwun gending lelo-lilo lidung kagem pun jabang bayi. Oh iya. Ya, elak-elak. Engko anu sing ngarep digarap. Garap apa? Garap langgam terus yang kedua tayub. Ya. Angger umsume udan aku. Kalih Mbak Lamsin apa Mbak Nine? Monggo nderek. Apa Nduk Mita? Ya, Nduk Mita. Lho, niki nggih. Ya, Mbak Mita. Ketambahan sinden tunggal menika. Ya Mbak Mita. Oh, kuwi saiki lenggahe ning kene menuran kene. Wonten menuran. Heeh. Lela ledong Mbak Mita. Nah. Ya. Bawa ralik. Bawa sik. Bawa ora. Bawa sik. Mbah Min bawa. Nggih. Ayo kowe bawa. Bawa. Bintang tamu larang kok ya. Lafian kok, Jas. Larang apa larangan agama? Larang, Mas. Mbak. Bawa le. Ince Sapri. Ya. Kekarane wong akrami. Ya. Tutu bondo tutu rupa. Wah, kasrabi suarane ya ora sudono. Kalau begini kula ngampil Mas Alfian, Pak. Derek sukipan musik mboten dados menapa nggih. Nggih. Ning nggih mboten kula embah-embah iki tak sangoni petang yuta jeneng wong ya aku ya awak bawa to aku nek ngantek aku lah ya. Petang yuta bekek kan dilati diesel barang. Maaf ya Pak Kojel, gunamu terpaksa harus ngalah gunaku juara 2 nasional. Gunamu nomor pira, Pak? Nomor 5 kan mergo kono mergo kedekatan. Lambemu. Lah kan dinese kan nang Gunung Kidul kono. Iya. Ora mbokgo. Ana mutiara kok tok sia-siakan, ya tak ambil dong sih. Ya. Among ati pami Cengkokku kok tok sileh to le. Lho. Kuwi cekake jenengan jebule. Ya Mbah Min. Mbak coba tiru Alfian ke ora. Suaraku surut tok, Pri. Pondek iki bar dimrutke suarane. Ayo Le Alfian. luput pisan kena pisan Medeni. Sing
kok mbulu. Yen gampang luwe gampang. Ternuwun nggih Mas Sinoman soalnya sing kendang niki ndek asam lambung niku. Aku rung etuk sego ngono jenenge wong kabeh ya antri sepenting tamu sik lah gawe dhewe kok. Aku asam lambung iki Kak. Aku asam lambung iki Kak. Apa gak teko lho bidang tamu kok dilapori asam lambung Kak. Asam lambung Kak. Lah nggih kok reko-reko. Sing ngendang kok ya ora tepo. Sing mburi ki mah ya ngono. Aku bintang tamu kok dilapori asam lambung. Ya karepe jenengan kon matur ngono lho Mbah Min. Lah nggih kok. Ya. Yen angel langkung. Ya. Kowe iki kon melet bontot tak ya manut lho. Bontot timbane kok dingonoke. Aku wong tua lho Le. Tan kena tinumpas arata Sing tenang oleh. Kowe wis dingengei kae lho kok gur plingak-plinguk aku dikeki ra, aku dikeki iya. Oh iya. Wis nang mburi iki lho Mbah Min. Arep tak bungkus saya pring nggo dodok lawang ngono. Ayo, Yo. kita. Ya Mbak Apri. Wis ora panggil ya. Ya. Tak lelah, lelah, lelah lidah semenang hot sepincer nangis anakku sing bagus rupane nangis dak ilang Apa? Ada pirang puluh tahun ya Pri, ra ketemu ya Pri. Iya zaman aku iki selenang ate Jek koyo. lenang kae jek bes kapan kok saiki kok rapet to Pri? Diam. Kok Sin aku. terus iki mbok teko mbok kek nang endi? Pengedan. Ya. Tak lelah, lelah, lelah lidah hingga sepincer nangis tak ambat selendang batik kamu
Ayo to. Benar mateni koncone aja ngono carane, Bri. Tak goleke dalan ki lho. Apa iki mau ki arep neter musikalitasku apa pancen ngece Sinden kok padake memet ditretek. lah iya Piye lho. pas ngiringi Mbak Mita kalau diapri-apik kok bareng aku kok kaya wong rondo Lah ya wis wancine dalu lho. Iki wujud tresnane kanca-kanca karo kowe, Lek. Tresno lho Mbah Mi. Lah kok nesu terus ki wis cedhak ya, Min. mboten nembe niki lho napa garap sari niku lho itu kan pikirane kan Telek wah. oh ora mudeng nyen sewu piyai putri ki lho pamane biasane hari biasa garwane lek kondur rada telat iso maklum tapi nek paribasa nembe datang bulan mesti ngomong tuh parah mulai karena sensitif psikologisnya berpengaruh jadi pihak aku ya kudu peka Tapi mboten ilmu skram. non mboten dereng nganti Kondone kowe iki kodanan wae mbayi. lah nggih kula niku reden kok Kok danan meteng kok niku. Mbah Nun nggih Mbak Mita Terima kasih ya, Mita. Lenggah Iya. rupiah mangke nyawiji malih kalian kanca-kanca Senopati Alfala Nggih. Apa entek ta iki mau? pun telas Oh, apa karo suaraku kan kalau do kayuyun karo suaraku ngantek do kilap Ya. mereka wonten pamundutan Pak Ya, Ustaz. ya. Apa jenenge mulai pamundutane alamate anak soleh. oh nggih Menawi ngersakaken lagu mengke saged WA nomor kula Nggih. 0815614041. Ah niku mengke BPJS. Kok BPJS? Gratis. Oh alah. Nggih. Yeah, Dipun aturaken alamate anak soleh. Ya, iki ya ning Pamundhut iki. Kali Mbak Nini. Juragane bakso Wonogiri ingkang ngaturi kala mben Pak Yai nyuwun lagu gending nggih menika Mangku Kitab. Tur nuwun mugi keluarganipun Mas Alfian sehat panjang umur sukses dunia akhirat. Singkang sami rawuh tansah berkah barokah wilujeng dunia akhirat. Amin. Ya. menika Batur kesik. mangku kita priyen Nggih, bertiga Mangku Kitab. Aku Yo. kita bertiga. Ya, bertiga. Bertiga, ayo bertiga. Alamate anak soleh juga bertiga. Ya, yo diatur ke kabeh. Nah. Ayo Lek, ngombe-ngombe sik. Nyope jari mau luwenya. Mangku Kitab. Dados. Alamatnya anak soleh. Ya diatur kisan. Siapa lengar nyekar? Bertiga lagi? Sesarengan Pak. Bertiga. Oh iya, ya. Ya. Anu, ngapunten wong jenenge gamelan atum kok. Nggih, wah gumiak, gayeng. Nah, niki sing mirsani kok ngendi-endi. Wah, nggon YouTube. Mbah Man, bakso lengking. Waduh. Pak Yai kula nyuwun lagu Si Kucing. Kagem pecinta wayang dakwah grup mugi lancar komunikasinipun saking kula Mbah Man bakso lengking mugi barokah amin. Nggih, amin. Apa iki? Tania Jaya, Pak Tania Jaya. Assalamualaikum Pak Haji. Nderek monitor, mugi Pak Haji sehat selalu, panjang yuswa, lancar terus. Simun amin. Nah, nyun lagu Caping Gunung, Jenggleng. Nah. Pak Rohmat, wah matur nuwun Mbak Yai, bakmi Mbak Batan Pak. Nggih, nggih Pak Rohmat, jeng ben ngundang melih. Siap. Yes, nggih. Pun dereng. Enggak. Ya. Anu, cocok sih. Digayeng nggih, mumpung terang. Mumpung terang, mumpung komplit.
Iku saking ulama awe pitutur alamate baca dadi jujur. Iku saking ulama awe sampun. Jan, muga-muga dadi anak soleh, Amin, alim, Cik. kederajatan, kebangkatan. Nggih, amin, Pak Ustaz. Rezekian kamu yang dunia akhiratipun. Amin Allahumma. Amin. Anu Mas Alfian anu Peking. Nah, diaturi jumeneng. Oh, ya, Mas Cik. Alfian. Mas Alfian anu pengrawit mboten Mas Alfian sing Ya, digawe. ayo Alfian vokalisnya Sukipan. Vokalis ya. Yo disepoti Mas. Sepoti le gayeng Mas Anggit. Disepoti. Yo, Mas Tato, ya Mas Tato, Mas Tato. Ya. Ya, Apik-apik iki lho Mas Alfian, saiki soalnya pertaruhan iki ana prasaja iki, persaja iki aku wis takut giris. Wah. Giris. Jenenge ning njaba ngambar Giris. arum kok soalé kan. Ngoten niku gumantung sing nglatih. Kula niku namung manut jenengan. Lah yo, mari aku nganggo laku prihatin kok, Le. Apa-apa ki nganggo laku prihatin wong Jawa ki. Mulane saged juara kalih niku. Nganti ngerok. Kono kok mbok goleke dalan ya umuke dadi ngono. Tak wangi ngrowo, tak wangi poso prihatin, aku menahan bicara kotor niku ya wujude prihatine wong Jawa. Mula pinunjul menjilo itu hadiah. Pelek kok Les. Pancen panjenengan kok anu Wis menep. nggih menep dados sesepuh punden. Kok bundan? Ndak bundan Dek yo. iki wis ra ono iki. Kok senengane. Atase umur 50 jek ayune kok ngene ra wong atine resik ra ya ketok. Mesti nek sing liyane wis kriput-kriput wis dongos-dongos. Ayu rak nek bengi. Mbok nek awan karo angon bebek kae. Karo rondo. Iki Di Alfian ngaturke napa Napa, Mas? Mas? Monggo, derek yo Mas Alfian. Menawi keparang badhe ngaturaken Puspita Nala, Pak. Oh, wis. Oh. Puspita. Wis pitonala. Ora gelo. Mas Tato napa Mas Alwan? Kalih Ibu sinten? Napa kalih Mbak Princess? Iya, karo Mbak Princess. Ya. Puspita Nala. Ya, monggo. Mbak Santi. Ya. Aku tak nyaketi Pak Ustad ya, Des. Ya kene iki nek wis dianu kok ya. Aku nek cedak Pak Ustad rasane ayem ngono lho, Jos. Duet mau. Ya. Ya. Monggo dados. Awakku ya iki mau esem lir pahit madu, lindri-lindri nyawang netramu ya ampun ya suka. Kowe iki pahit pate kowe iki ora pahit madu. Mas nek pahit madu ki manis. Lah kan sanepa begitu manisnya nganti ra iso di apa renggo nganggo kata-kata lho, Jas. Aku yang gumun, aku ya ora ayu ning kok nek piyayi kok do reno mbek aku. Apa atiku resik, apa Oh lah layak iki malam Jumat kok ya dadi kumat kowe. Oh alah. malam Rebo. Malam Rebo. Kamu Malam deng dino. Jumat. Ya. Iya,